ana tetembungane wong tuwa mbiyen para pingisepuh, wong dadi nganten ki seneng. Seneng. Ning aja seneng dadi nganten. Ngono lho. Lah kuwi nek diwalik dadine ya apik. Nek diwalik neh elek. Yo diaturke ya. nggih. Ki Mbah Basuno iki pepundhene dhewe sing duwe wilayah ndodol. Sing kagungan wilayah. Iya duru kunci ndodol iki Mbah. Iki mbahmu siji Mbah Basuno. Ya diaturke podang kuning. Apa podang kuning? Podang kuning ya dibawani cok monggo pun aturaken iya Galaras campur sari. Epot. Nadyan wujud temong paksi iki bakul gedang lagi. Piye? Nah iki ditampani. Oh nggih alhamdulillah matur nuwun. Iki kanggo buka dasar laris. Tak donganane ya Mas. Muga-muga selembar iki ana kancane akeh. Ya ono. Laris sawuhuma amin. Nggih. Laris. Ning kono ben Mbah Basuno wiridan. Nggih. Engko nek angger pas jengkar wiridan ya wer ngono. Amin. Wujuding salah sawijining wujuding ibadah ki yo Heeh. menehi Umpamane sedekah. biru Mas. Umpamane biru. Biru wak 50.000. Nggih. Kena kanggo buka kuncine swarga, Mbah. Buka. Nek abang Mas. Nek abang ki engko malah swarga ki kuncine apa lawange ora usah dikancing ah. Mlebu dhewe bledeng langsung. Lunga dhewe. Iya. Nek abang loro, Abang loro saya iso berkata-kata. mlebu metu ngono. Alhamdulillah. Buka dasar ring telatan dodol kene lho ya. Campur sari murah Mbah Basuno kene iki ora ditanggap iki lho. Wah, ngene iki 2.500 wis tak susuki ngono kok. Cek susuki Mas. Susuk. Cek gumun sih. Gumun aja. Halus manis termbrak golek isi podang jenar nggih lagune iki ya jumbo karo podang kuning to kunying ning iki ora podang kuning apa Mas bebek kuning bebek bunga nyanding bisa dadi yo lagune podang kuning katuraken sedaya para pamirsa para pinenggah sami sugeng pinaraan sugeng laras kalian yuk Galaras campur sari epot
tepot. Katur sanggianing para rawuh kakung Sumawana putri monggo kanthi lumantaring tembang Mundang kuning mugi saged katampi katirna ing penggalih saged minangka jampi sayap tumrap keluarga agung sedaya para rawuh kang sampun kepareng lenggahan. Yo. Deledang, go, alon-alon dek, seragina dek. Monggo Mbak Basuno yuk. Alon-alon Mbak. Dodok video syuting Sima Audio.
matur sembah nuwun. Linda Bobi, Nggih, Mas. sampun katuraken salah satu kali tembang Nggih. campur sari podang Podang kuning. kuning.